Wes wes wes. Kalah wong ayun desu. Si menang. Si menangnya semua orang. Percaya aturan ini. Banuwati, yen kok ora kersa dadi garwaku, aku nekat. Lho karepe panjenenganmu. Nganti kelakon kowe ora dadi garwaku. Aku urip ning ala padang kanggo gawe apa? Soko aku nglakoni sudu durung mulih mringkas sedajati. Ning Banuwati ora dadi garwaku. Aku yo mati Banuwati tempat ini. Tumpah, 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 tumpah. Apa suka dadi garwaku, apa suka mati? Kemarang mulu badhe mantuk kalian kesenenganmu. Aku kinti supernan, catrane bagus banget. Jenengane sapa satra saka mendi? Satra saka ingkang satra Madukara, kekasih Raden Janaka. Oh, si Janaka. Bener sih bener. Lho, karepmu piye? Aku kerasa dadi garwamu ning aku njaluk kudangan. Kudangane yang berarti Janaka. Upamaku dadi garwane panjenengan, Janaka durung tumekan ning pati. Jejodhoan kelawan kok ora bakal tentrem, mergane mbok aku jur dadi nyeleweng. Lah yo apike kepriye? Aku nyuwun kudangan. Janaka kudu dipateni lewih dhisik. Janaka kudu dipateni, kudu disirnakake. Aku yen Janaka gesang, kowe dadi garwane uripe ora bakal tentrem. Iki mengko Janaka stumekaning pati ditiga janggane. Gulune dikethep ditiga janggane. Lho kanggo apa? Kanggo syarat pinuju aku bakal mapan sare ning pagulingan karo kowe. Kudangane mapaning pasarean konjur jadak ancik-ancik kasirai Janaka. Wis. Dadi kersa dadi garwaku mengkone, kersa dadi garwa panjenengan. Manise gumun. Kok jadak ngemek jambut barang gumun. Wis ayo yen ngono, kowe bareng karo aku. Aja bareng dhisik. Yen durung kasembadan durung anake patine Janaka aja gembul dhisik mung sadhek ora. Yen ndoto aja dhisik yen aku durung kasembadan. Wis kowe mapan ning papan pasarean. Aku tak golek patine Janaka. Ana paweling sing siji aja disidisit yo yen durung kasembadan tenung turangga desa tak kandhani mrene.